Sapa sing gelem tetulung sedekah nyantuni anak yatim, kamu kok Anda masuk kategori orang-orang yang dicintai oleh Rasul. Mergo Kanjeng Nabi memiliki sifat belas asih, belas kasihan terhadap anak-anak yatim, kaum duafa, fakir miskin, rondo-rondo. Nom rai kuwi nom. Apa enek gini rondo nom ora enek. Rondo nom. Kadang wong iya teko. Jajan ngajung jajan. Ya Allah, lha iku jenenge ya wis sepuh. Nom iki sik kur-kuran 30 kuwi nom. Ya nek rondo nom ya ayo di openi. Openi kalau rungokno kirikku kalau. Dene rondo kuwe ayo di openi. Mbah, rondo tuwek ngacung. Kula cekeli sandal sitok-sitok sampean kepruk niku lho. Ya Allah, disantuni. Bener napa mboten? Lha ini loh insyaallah sama halnya ketika Anda masuk di Jamiyah Miftah Rahmah, berarti satu Anda memiliki sifat cinta dan kasih sayang. Nek wis ngono berarti ki sampean wis mujudne nerakne dawuh Allah seperti halnya yang dibaca Pak Lurahmu, la in syakartum la azid wa la in kafartum inna adabi. Sampai nyantuni wujud syukur bahwa Anda menerima rezeki dari Allah yang pada akhirnya Anda mau mengasihi kepada anak yatim, berarti terima kasih, terima kasih. Ojo mbok nampa tok ora gelem ngekek induk. Artinya apa? Ketika kita menerima dan mengasihi, berarti Anda wujud bentuk dari orang-orang sing Dek, tak jaluk awakmu kowe aja gableki setan. Halo, nek wong sing mengekei niku berarti kita wujud tanda kita orang-orang yang bisa ahli syukur. Astagfirullahaladzim. Apa nduk? Lawane syukur halo, lawan kata syukur adalah nek syukur kuwi enek wujud lan buktine, nek kufur niku berarti wong ngemet. Inna adzabila syadid. Allah mengedokkan. Allah menurunkan azab bagi siapa? Wong sing medit. Nek wong loman ditambah, nek wong medit disudo rezekinya. Mulakno aku njaluk tulung sliramu kabeh diajeng. Sampeyan minangka ujung tombake sakjroning rumah tanggane wong nyiripurna. Angger-angger wong wedok piloman rezekine bojomu barok. Nggih napa mboten? Mulanya sing pinter sampean mendelikkan cadonge teko bojomu. Nggih napa mboten? Disisihne 1000, disisihne 2000, mlumpuk engko disodak barokah kok. Mergo wong lanang karo wong wadon ana kalane kuwi luwih luman wong wadon. Alhamdulillah. Pun kajenge. Tekan ndi iki mau? Wong wadon, nggih napa mboten? Jadi seperti itu ya, Nduk ya. Wis bismillah, muga-muga awake dhewe bener-bener dadekne wong sing ahli syukur. Syukur iku lho, syukur itu duweni welas syukur itu harus ada wujud dan bukti. Nek kufur enggak ada. Sehingga apa? Allah akan inna adabil syadid, kanggone wong sing kufur, wong sing medhit iki bakal diparingi adab. Sing adab sinten? Sing adab
Halo. Lagi mundur titik mak. Ning aman kok ya aman. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lho sing ngadap niku no sinten Gus? Nah. Tos. Oke, sip. Iklan anak-anak ya. Kamu lungguh di situ. Alah, iku nyepres kabeh lho. Ya Allah. Halo. Saking pundi? Kok nyepres kuwi lho ngajine. Astagfirullah. Masyaallah. Duh. Inna adzabila syadid. Yang mengadab kalian adab Allah ketika sampean sugih medhit iso sampean dientekne rezekimu, dientekne barokah rezekimu. Naudzubillahi min. Kalau kita kufur kepada Allah sugih ning medhit wonge gampang lara-laranen. Wis gak percaya sawangan tanggamu pokoke wong sugih medhit alah mlebu metu rumah sakit gitu. Kadang donya entek kanggo nambane mergo napa ora ana sing dadi tolak balake. Dina iki mboke nang rumah sakit nduk, mboke metu genten pake nyusul, pake metu genten anake sing nyusul. Nek gak ngono musibah demi musibah donya sing barokah dikuras karo Gusti Allah lewat musibah. Mbuh anake tabrakan sing kena musibah ketangkep mergo narkoba. Nggih napa mboten? Lha niki lho nek sampean loman insyaallah si anak-anak. Halo. Kamu merungokkan tidak? Kamu tahu tandon tidak? Profil tank yang di atas itu loh. Tandon banyu. Jenenge apa? Tandon sih. Manggone nduk ngisor tandon ndukur. Ndukur nggih. Enek sing 1000 liter, enek sing 1500, tergantung besar kecilnya, betul? Manggone nduk-ndukur lho. Ya napa carane ngiseni kae nek entek banyune? Sanyu. Bener? Lho sanyu ki enek otomatis itu. Ketika air di dalam tandon ini habis, keran otomatis berbunyi. Leres napa mboten? Nek wis ngono, nek mandek, nek wis kebek, otomatis mandek berarti banyune penuh bagian mboten. Entake banyu kenapa? Mergo ning isor mbok dekek. Allah ya. Mergo ning isor dikeki. Nggih napa mboten? Banyu ndukur kran kebek nduk, gentong muntek, jeding muntek, krane dibu. Begitu air tandon sudo entek otomatis muni maneh. Lah ngono sih. Sirkulasi airnya sehat napa mboten? Mergo banyu kebek kran dibuka terus sirkulasine diombe ya sehat. Leres napa mboten? Nek ndukur banyu ndukur kran, ndukur tandon, ndukur profil, nek banyune kebek tapi krane gak tau mbok buka, kira-kira banyune berubah warna napa mboten? Nek perkara amber mergo nek otomatis yakin berhenti, betul ndak? Nek banyu ndukur tandon kayak kebek, krane gak tau mbok buka. Sirkulasi airnya sehat napa mboten? Air berubah warna. Nek dombe dadekne wong waras napa wong loro? Ya iki contone wong sugih nek gak tau sedekah. Mulane loro-loronen. Syukur kowe. Halo. Sudah? Paham anak-anak? Abote dadi jamaah Miftahur Rahmah. Jangan hanya indah baik di dalam nama, tapi nama harus melekat di dalam seluruh dan semua anggotanya. Kudu dari sifat yang belas asih, kasih sayang, enek yatim piatu nyoh, rondo nom nyoh, rondo tuwek nyoh, kaum duafa nyoh, fakir miskin nyoh, enek musafir nyoh, enek wong ngemis nyoh. Loman terkadang ono ngamen gratis.
iki tanda-tanda wong medhit. Halo. Sepiro gedene 1000 2000 nduk ya Allah nek diniati sedekah insyaallah manfaat barokah. Amin Allahumma. Nduk siji iki perkara miftahur rahmah. Saiki ayo ngaji. Lho mau durung ngaji sik pembukaan lho nduk kuwi mau. Lho anggitan wis ngaji napa piye? Durung aku munggah mau 2:30 ya nduk ya. Muga-muga kengko jame gak mundak ya 2:30 ae ngono ya. Sampeyan setuju napa mboten? Berarti jamu aja oleh munggah setelen 2:30 terus ngene ya. Engko jamu munggah ungkreten maneh ngono ya. Dadi ngajine kan seneng sing dawa sampeyan. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu ngapunten, kula senengi ngaji ning tengah-tengah santrine Mbah Hasyim. Mbah Hasyim pendiri Nahdlatul. Ya Allah Nduk, Mbah Hasyim ngedekne NU ternyata manfaatnya luar biasa. Subhanallah. Jajal kok sampeyan nek duduk dadi wong NU Nduk, ora mungkin sampeyan sering ngrungokne pengajiane ulama, bener ora? Nek sampean gak nderek NU durung mesti nek sampean sering ngrungokne ngajine Gus, ngajine Kiai. Nek sampean gak melok Nahdlatul Ulama, durung mesti sampean kenal Yasin Tahlil, durung mesti sampean kenal sholawatan, durung mesti awake dhewe ngerti istighosah manakipan. Kenapa mboten? Mergo kabeh sing sholawatan sing manakipan, sing istighosah, sing tibaan, sing tahlil, sing ziarah kubur, sing mendem, sing odok, sing gaduh, sing main komplit saking gedine itu. Wis wong ruwet-ruwet NU iki sing ngopeni gendeng ngene ya. Sing apik-apik ben ngopeni Mbah Yai, sing bolo-bolo hai ngono iki. Sing ngopeni ben gendenge ngene ya. Wis sepakat nggih? Loh, saya bangga ketika Anda menjadi warga Nahdlatul Ulama. Mergo napa? Di kalangan di warga Nahdlatul Ulama, Mbah Hasyim Asy'ari yang dilanjutkan dengan para muassis ulama kiai ternyata memiliki satu tanggung jawab moral. Wong NU kudu cerdas, wong NU imane kudu tambah, Nahdlatul Ulama takwane kudu tambah. Nah, di wong Nahdlatul Ulama kudu loman, Nahdlatul Ulama kudu duweni welas asih. Kenapa? Saking seringe sampeyan ngrungokno pengajian. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Dengan amaliyah Nahdlatul Ulama iman kalian ada. Dengan Nahdlatul Ulama takwamu nang Allah tambah. Dengan Nahdlatul Ulama jalinan silaturahmi terjadi. Nggih napa mboten? Lah jajane gak NU. Woi. Woi. Kamu mendelok siapa sih? Halo. Sawangan aku diajeng nggih. Wis sak liyane kau anggaplah hampa. Hari ini yang ada di hadapanmu hanyalah aku. Oke? Dilanjut. Nahdlatul Ulama sangat luar biasa di dalam mendewasakan warganya. Makanya Nahdlatul Ulama ayo didadekne dalane swargane awake. Nahdlatul Ulama dengan amaliyahnya kita jadikan awake dhewe wong sing duweni iman lan takwa dumateng Gusti. Leres napa mboten? Selain Nahdlatul Ulama ndak ada. Loh, kowe kok kerasane ngene lho. Kowe gak belet pipis. Ora. Ya wis nek belet pipis kok jedinge ning kene ya, rene ya. Ya, kok ya temen tak kira nek wis minggat iki mau. Ya wis ning kene sayang ya. Sampeyan gak wedi to? Mboten wedi to? Ya wis padha menungsone ya. Ya. Hei. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya layak kita syukuri, patut kita syukuri yang pada akhirnya saya menitipkan kepada siapa? Ngapunten sangat pengurus-pengurus Nahdlatul Ulama, mulai Mutasyar, mulai Suriah dan sebagainya.
termasuk ustadz-ustadzai ketika ada kegiatan yang berbau Nahdlatul Ulama, aku jaluk tulung Fatihah ono Mbah Hasyim Asy'ari dan seluruh pendiri Nahdlatul Ulama. Jangan hanya membanggakan NU, tapi sampai lali gak tahu kirim Fatihah dengan Mbah Hasyim dan seluruh pendiri Nahdlatul Ulama. Jika muassis pendiri Nahdlatul Ulama setiap saat kau Fatihai barokah gede nduk, alhamdulillah. NU otomatis menyatu, NU otomatis manunggal. Nenek sampean hanya membanggakan Nahdlatul Ulama, ada kalinya sampean lali karo Mbah Hasyim, lali dengan pendiri Nahdlatul Ulama. Lho nek gendeng nomor siji saya mencintai muassis pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama, otomatis saya pun akan menjalankan amaliyah Nahdlatul Ulama. Nek sampeyan mau seneng ngalor ngidul selawatan tibaan manakiban istighosah ning Mbah Hasyim gak tahu sampean Fatihahi, pendiri Nahdlatul Ulama gak tahu mbok Fatihahi. Lho iki lho iman. Mergo napa? Pendiri Nahdlatul Ulama adalah seorang waliullah. Pendiri Nahdlatul Ulama orang yang waskito, hidup urip cedhek karo Allah sing gedhe barokahe. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nduk, ayo selawatan sedulur ya kiri ya. Selawatan apa nduk sing benar? Heng? Selawat apa? Bocah tuwe. Iya, lha iki wis tuwek-tuwek kabeh. Lah nek bocah cilik, enak ya mung bocah papan tok iya. Wis mokeh wong tuwek-tuwek kok. Ngapunten. Selawat napa niki? Selawat Jibril. Selawat Jibril niku nggih penting. Sampeyan tau ngrungokne selawat Jibril Gus Gendeng apa mboten? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Nduk. YouTuber wis akeh. TikTok ya wis akeh. Ya wis sampeyan tak turuti selawat Jibril. Ning sampeyan kudu gelem ngrungokno syairku lho ya. Sampeyan kudu gelem ngrungokno syairku lho ya. Syaire napa Gus? Syaire tak kai judul Pangeran Katon. Sapa Pangeran Katon? Sapa Pangeran Katon? Pangeran Katon sapa? Ya mbokmu, ya ibumu, ya bapakmu. Nek pangeran goyek wujude Allah, nek pangeran Katon wujude ibu lan bapak. Wis paham? Mulane diarani pangeran Katon. Lah kok diarani pangeran Katon, Gus? Mergo ridone wong tuwa ndadekne ridone Gusti, murkane wong tuwa ya ndadekne murkane Gusti. Padha-padha pangerane, nek siji pangeran wujud sing disembah dina kalawan wengi wujude Allah, nek pangeran Katon jenenge wong tuwa. Selawat Jibril tak turuti ning kurungokno tenan ya nduk. Sing kulino wani karo mbokmu rungokno kuping, sing kulino nglarang wong tuamu rungokno kuping. Halo, sanggup? Solawat iki solawat rasa sing ndadekne ati ayem, duduk solawat sing nggawa seneng. Nggih? Berarti solawat karo dirasakne. Oke? Ya napa carane ngrasane Gus? Nek solawatan karo gendeng mripate merem, lesan solawat dirasakne ning jero ati. Understand? Yes, kaya apa? Oke, dilanjut. Bismillah, sholawat Bismillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah,
Saudaraku, kita lahir di dunia ini karena orang tua kita. Awakmu lahir nang plumai bumi mengkerping langit mergo bapa lan biyungmu. Dadi anak sing duweni sifat soleh lan solehah. Dadi anak sing duweni sifat ngabekti takdim marang wong tuwa ya. Aja kok awakmu iso ngajeni guru kiai ulamamu ning kowe gak iso ngajeni wong tuamu loro. Sing lairne awakmu ibumu, sing gedhekne awakmu mbokmu, sing nyusoni rino kalawan wengi ya wong tuamu. Mula nggih, ayo sauntara wektu awake dhewe selawat nyuwun barokah lan syafaat Kanjeng Nabi. Sakjroning syair selawat Jibril ana syair sing iso ngelingne awake dhewe piye saksuwene iki nggonmu memperlakukan wong tuamu loro. Untuk itu wahai saudaraku, mari kita sejenak memohon kepada Allah, memohon syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Nabi awet dhewe nandur tresnan marang wong tuane dhewe. Ya Allah, dirasane tenanan. Sallallahu atimu rasa. Sallallahu ya Allah, sedaya sallallahu alaihi wasallam. Sepidah balik sallallahu mripat merem digluk pantegen atimu dhewe. Bayangno nek sore iki awakmu lungguh ijen, lungguh dhewean tanpa ana kanca lan dulur. Bayangno awakmu dinane iki dhewean, senajan bekul nyanding tangan nyanding geger nempel. Bayangkan Anda di dalam kesendirian. Ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Dirungokne karo dirasane pangeran katonmu ya wong tuwa, uripe aja mbok sia-sia, mulyano senengno lan bungano, supaya uripmu oleh ridho. Ya Allah, sallallahu gen lerenono genmu nyo-nyo ibumu ya Nduk, lerenono wanimu karo ibumu nang, lerenono genmu nyo-nyo mulyano uripe wong tuamu nang, bungahno uripe wong tuamu, senengno uripe wong tuamu. Senajan kulit keriput wong tuwek gilani lan jijiki ning kuwi pangeran katon mundu. Sallallahu ya Allah, atine jogonen sing utama, butuhe nek iso cukup ana, karepe ayo ndang laksanakno, mergo ngucapi iku sabtu. Ya Allah,
sallallahu ger awakmu urip nang alam donya mergo ibumu nak atine ibumu jaga nang sing utama lamun ibumu duwe kekarapan kowe duwe dhuwit tak tukokno ibu butuh sembarang kowe duwe sampean tukokno ora ana ceritane anak loman karo wong tuwa kowe kere ora bakal Allah bakal nyukupi sandang panganan rezekimu sak suwene kowe iso jaga atine wong tuwa sabdone wong tuwa sabdo pandita ratu ya Allah Gusti sangang bulan 10 dina ngandung kowe nang alam garba sangang bulan 10 dina ngandung kowe nang alam garba nglairno totowane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho ya Allah sallallahu bayangno to ya sangang bulan 10 dina awakmu dikandung alor idul ngetan kula kesele gak dirasane sambate gak dirasane nalika lairne kowe kabeh nyawa sing dadi kokokane wong tuamu yo nang nek wong tuamu ridho jika nyawa diambil anak terselamatkan kaya ngono kuwi nggih bayangno betapa pengorbanan orang tua yang tulus lerenono kon nyonyo wong tuamu ya Allah Gusti wong tuwa mugi kerjane soro ya Allah gak kenal wengi kalawan rino mulano ojo mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya ya Allah sallallahu awakmu arep wani karo wong tuwa awakmu duwe sifat jahat cengkre gedhe karo wong tuamu nek wong tuamu ora tau nyabdo awakmu wong tuamu ora tau gedhe awakmu wong tuamu ora tau ndonga cilakane kanggo anak seandainya orang tua yang tersakiti doa yang dikeluarkan doa-doa yang jelek kere urip mundo kere urip mungger wong tuwa kunci sukses awake dhewe ya Allah bismillah sing mati ayo ndang dongakno kubure pada ziarahana dongane anak sing dijagano ngenteni siksa munggah suwarga ya Allah sallallahu ya Allah ampuni semua dosa dan salah kami yang telah kami lakukan kepada orang tua kami ibu kula nyuwun pangapunten sepinten ageng dosa putra panjenengan kula nyuwun paduka paring pangapura
sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Enek sing iso ngrasani kelingan nalika kowe misu ibumu, kelingan nalikane sampean nglarani wong tuamu, kelingan nalikane sampean wani karo wong tuamu kabeh nak lerenono pangeran kanton sehina sejelek apapun seorang ibu nek ndongane kon kirena karek ngenteni dina sampean kirena naudzubillahi min. Mulane ayo dimulyakne derajat wong tuane awake dhewe, kita muliakan derajat wong tuane awake dhewe selama kita urip sik ditunggoni wong tuwa loro rasane atina awan bengi esuk sore aku kerja gawe sampeyan kok njur sampean wani ingkrak-ingkrak sampean sedina salat ping 70 sampean yasin tahlil sedina gak ketok sampean ibadah rino wengi mbok lakoni nek sampean wani barek ibu bapakmu muspro percuma ibadahmu tanpa guna. Naudzubillahi min. Mergo napa ridone wong tuwa dadi ridone Gusti, murkane wong tuwa dadekne murkane Gusti. Berbanggalah ketika Anda hidup sik ditunggoni wong tua, terutama wong tua wedok. Nah, sangang wulan 10 dina nggih awakmu luwe gak dirasakne, boyok kemeng gak dirasakne, nyawa yang menjadi taruhannya demi anak orang tua taruhkan. Betapa banyak seorang ibu ditinggal anak-anaknya meninggal usia kecil. Ibu sambat, ibu bengok, ibu nak sing mati nyapo sampean sing mati. Ibu gak popo nak gantine nyawane sampean. Karena apa? Ikatan batinnya rasa cinta seorang ibu kepada anak. Ning terkadang anak gak ono balas budinya. Halo, nggih napa mboten? Mboten nggih. Bismillah, ini semua harus kita wujudkan. Balik ketika kita sore hari menjalankan peringatan Isra Mi'raj, artinya puncak perjalanan Isra Mi'raj, kita disuruh menjalankan sholat 5 waktu yang sudah kita kerjakan. Sholat ini minangka cagain agama. Sholat ini merupakan sesuatu yang wajib yang harus dilakukan setiap muslim dan muslimah selama mereka umat baginda Rasulullah. Jamus kan maksud syahadat sudah kotanam, berarti ada satu kewajiban berikutnya, syahadat sholat kudu silakoni. Sholat ini adalah penyempurna dari amalan-amalan ibadah yang lain. Makanya sholatlah kalian sebelum kalian disolati. Sholat tondo, sholat yang betul-betul sholat bisa berdampak kepada nilai kebaikan. Ojo mau sholat karo pangeran neng oleh sholat tidak pernah kau rasakan. Ojo mau iso sholat rogo jasate tok neng sholat lahir lan batinmu, jiwa lan rogomu, jasmani lan rohanimu. Ayo awake dhewe belajar sholat kepada Allah, menghadap Allah, lahir batin, duduk rogomu tok sing takbir, duduk jasadmu tok sing ruko, neng sing takbir ruko sujud iktidal, lahir batin. Kenapa demikian? Ono kalane nalika sampean salat sing salatmu ragamu nggih ning batinmu tiba isih nang omah, batinmu melayang-layang, batinmu nduk batu, batinmu nduk sawah, batinmu ngarit, batinmu urusane nduk. Nggih napa mboten? Oh nggih. Halo. Allahu Akbar. Lesanmu fasih mengucapkan kalimat takbir. Anda takbir awal dari kita perjumpaan dengan Allah. Nek sing takbir lambene tok, atine sik turut pasar, berarti lahir batin apa mboten salate? Halo. Kamu memikir ya? Halo. Kamu bingung? Mboten bingung. Alhamdulillah. Berarti nek sholat lahir, jiwa, jasmani harus menyatu diajak mi'raj nang Gusti. Bukankah mi'raj hanya dilakukan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Jawabannya yes, jawabannya betul, jawabannya engku bener. Mencak Madura. Nah, neka beda teretan sendiri Madura. Sobung sedaya yang coba nih kaki. Alhamdulillah pola mi beda keretan sediri Madura deki campur ngatu cak Madura. Alah raimu menengok beraruh.
Halo. Berarti sedaya Jawi nggih. Alhamdulillah. Belajar lahir jiwa roh. Ini mi'raj memang yang dilakukan Rasulullah adalah mi'raj yang hakiki. Mi'raj Rasulullah menghadap Allah, lahir batin, jiwa raga jasmani lan rohanine diadep nang ngarepe Gusti. Paham? Paham? Aja mau ngaji cetok belas sampai makin terus napa ya Allah nek nyantri NU ya wis sing tenanan aja mau ngaji syariat bloko gur pinter ndongeng nulis lan maca tembe burine bakal sengsara niki sing didhawuhi Gus Dur nenggane warga Nahdlatul Ulama mergo NU iki jangkep ibadah wis diparingne syariat toreko hakikat makrifat wis dadi dalane lakune NU nek Rasulullah Isra Mi'raj perjalanan suci ilal suci Masjidil Haram suci Masjidil Aqsa suci Allah Maha suci sebelum Rasulullah mancik Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi dhewe ya disuceni sing disuceni napa duduk jasate Kanjeng Nabi duduk lahire Kanjeng Nabi sing disuceni sing diresiki yang dibersihkan qalbun atine Kanjeng iki lho Nduk pas waret apa pas waret sing bener napa Cing aku marahin mocone padha karo hurufe WORD waret kata kuncinya apa ternyata sing dadi kuncine mi'raj adalah jawaban ojo domlang-domlang halo kuncinya mi'raj itu sebenarnya di dalam mergo sadurunge Kanjeng Nabi ngadep Allah kang maha suci budal teko masjid sing suci menuju masjid yang suci Kanjeng Nabi sing dibedel dodone dibelah dadanya dibuka biak dijukuk atine diumbah karo banyu sumur sumur bur itu sumur bur tapi dia ngene aku ngaji ning ndi yo sing jawab cah cilik Banyuwangi ya diumbah karo banyu sumur bur ya Allah bocah cilik sing jawab Banyuwangi ya oh ya luar biasa atine Rasulullah diumbah karo banyu sumur zam kompak zam sing diresiki napa ne sing diumbah napa ne sing ngumbah malaikat lah sing ngumbah hatimu sapa jajah nek kowe pengen ngadep nang Allah ayo sapa sing ngumbah hatimu longdre ora iso mbok umbah karo rimso ora iso mbok umbah karo soklit alah kiwas kemeng nggih napa mboten sing dimaksud lahir batin lahir ki ya tangan lahir ya bathuk lahir ya kuping lahir ya irup lahir ya sikil iki kena reget kena najis kena detok sampean salat hendak sembah menyembah Allah yang maha mulakno segala najis sing nempel nang lahir iku sucine karana banyu mboten enten banyu tayamum halo kenapa kamu menang oh mengenteni ya
Nah iya. Halo. Dilanjut napa mboten? Nek sing najis sing reget sing kotor lahire dhewe sampean arep salat menyembah Allah yang maha suci, berarti awake dhewe ning adem Allah kudu sing disuceni apa nih? Lahir batine. Lahire suci karo banyu wudu. Nggih napa mboten? Lah batinmu disuceni apa gak? Batinmu diresiki apa gak? Lho Kanjeng Nabi kan atine sing diresiki. Berbicara hati bukan berbicara lahir. Berbicara hati bukan berbicara jasmani. Berbicara hati bukan berbicara jasad. Ning ngomong hati perkara batin. Mulakno salat sing dilakoni minangka dalane nyuceni atine dhewe. Wis genah ora? Genah. Kurang kompak genah. Mudeng. Genah. Mudeng. Gen. Sampun? Oh, derek. Jam pira? 2:30. Iya. Kok ya tengkok barang ki ya nyapo aku ya. Berarti semangat sik 2:30 nggih. Nah, gak apa-apa sing ngaji wong gendeng ra roh jamak iki. Wis dilosne ya. Muga-muga paham nggih. Paham tenan lho Jim ya. Amin ya Allah. Wis genten. Aku pengen ngrungokne selawatane kirik-kirikku, Pak Kirik leren. Heeh, kae kirike Asbabul Kafi. Iki Bapak Kirik lho. Bapak Kirik ya apa? Asu. Alah ya biasa ngono aja mbok asu ngono aja. Gak apa-apa asu ahli swarga. Amin Allahumma. Asu ahli sunnah wal jamaah An-Nahdiyah Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Wis gawe aku dhewe gak apa-apa ya. Wis ayo Mas selawatan Mas. Salat apa? Bocah apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Bocah cilik-cilik. Oh, di rumah no, cilik-cilik di rumah no. Jejer tarik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala semangat.
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sapa gelem nutupna rokokku iki kari barokah sampun payuni duwe karek seket sapa urung keduman rondo tuwa wis ora kelewatan. Halo sing tuwek-tuwek sedaya sampun rampi sing tuwek-tuwek iki saiki rondo sing paling enom dhewe karek sitok. Ya ya Allah diajen yen sliramu ora kabotan iki tanpa nono diajen injih
kacang Mas. Ning ana siji penjalukku marang sliramu. Aku njaluk tulung iki bukakno ya diaji. Ya Allah. Awakmu iso apa gak to nggih? Alhamdulillah. Pokoknya wis muni cetok meniki jelas. Ya Allah. Halo. Shallu ala Nabi Muhammad. Anane aku mlaku dingkluk-dingkluk golek sedotan nduk. Ning ora enek. Iki berarti tak glogok ae jeng ya. Apa awakmu ya gelem ngombe kita aja. Nyawakmu tak kei nduk. Kita kan sehati. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu, saya mohon sing nampi rezeki saking kula nggih haram hukume jenengan matur suwun dhateng Gus Gendeng. Hukume kula haram nih. Saya tidak akan pernah menerima ucapan terima kasih panjenengan. Ilmune wong gen. Berarti siapa yang layak dan berhak berterima kasih? Sampeyan wong soge-soge sing ati sedekah, ojo pisan-pisan sampeyan mau menerima ucapan terima kasih kepada orang yang Anda beri. Kenapa? Nek nek yatim piatu, kaum duafa, fakir miskin, orang-orang terlantar, wong sogeh arep ngekei duwike nang sapa? Betul? Berarti yang layak berterima kasih siapa? Tangan yang di atas, bukan tangan yang memberi, bukan yang diberi. Kula matur suwun sasi ada anak yatim piatu, kaum duafa, fakir miskin. Jika tidak ada mereka, saya harus sedekah ke siapa? Saya harus memberi rezeki saya ke siapa? Nggih napa mboten? Wis deling-eling iki ilmune gen. Ujub hilang, riya hilang, takabur gak ono. Nggih napa mboten? Heeh. Oh sing nguyuh sing ndekku dhewe tibake. Ya Allah. Berarti sampean mboten enten sing belet nguyuh nggih. Salat nang ngersane Allah, salat sing lahir ba jiwara. Dirungokne lho nggih. Dirungokne nggih. Apa le? Ana sing terocah to. Oh, ya wis ben tenenge ya niki ya. Tenenge los. Halo. Sudahkah salat kalian lahir batin? Oh, meneng kabeh apa? Sudahkah sholat yang kalian lakukan selama ini lahir batin wis sholat? Rata-rata sing sholat mok ragamu tok, sing sholat lahir tok, batinmu melayang. Nggih napa mboten? Napa sing dadekne batinku melayang-layang? Sing dadekne batinmu melayang-layang mergo sampeyan nek sholat mripate melayang. Nduk, sing ngarep awakmu jangan menggoleki aku ya, tenang sih, tenang. Nang aku tak nggarap sing wedok-wedok mburi iki lho, tak cedheki iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti salat lahir sing dadekne salatmu ngrambyang, salatmu gak fokus, nduk, mergo sampeyan nek salat mripate mel. Lah nek sampeyan salat mripatmu melek, atimu merem. Halo. Bingung bukan? Bingung. Astagfirullahaladzim. Bingung dong. Bingung. Ngene, Mak Dik, ngapunten nggih, niki nggih sinau bareng-bareng nggih to. Aja dianggepan gendeng ki wong top wong yes ora, Nduk. Aku ning kene iki dadi babumu, aku dadi gedibalmu, aku dadi jongosmu, sampean ki juraganku kabeh, aku kesetmu, aku joglanganmu. Saya ini bukan siapa-siapa. Sampean ki juraganku, bosku, bendoroku. Mergo nek ora nek sampean aku rene sing bayari, Nduk. Lho nggih napa mboten?
mulakno kula moh ngaji ning dhuwur panggung tenguk-tenguk. Saya tidak ingin ada jarak antara aku sama kamu sayang. Alah ora percaya lho. Dilanjut nggih. Nek salat mripate melek to. Iki lho lerenono ya. Tenan aku njaluk tolong sumpah lerenono lho. Mergo apa? Eman-eman salatmu ket yah ngono yah mene kok njur salatmu ora iso ndadekne atimu resik, atimu apik. Salat kok sik cengkrik, salat kok sik gunem tangga, salat kok gak gelem aruh tangga, salat kok sik rumangsa paling apik, paling bener ora nduk. Wong tujuane salat ora kaya ngono kuwi. Salat kilir kado awakmu nyawang nang ndur pari ke saya tuwek saya ndingkluk, ora nek pari tuwek malah ndangak-ndangak ya nduk. Sing ndangak ngono kae pari gaduk. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Loh, semakin orang itu sholatnya hebat, semakin dia merunduk. Semakin sholatnya hebat, semakin sopan dengan tetangga. Semakin sholatnya hebat, semakin santun kepada tetangga. Semakin sholatnya bagus, ngajeni karo wong liya. Semakin sholatnya apik, gak beda-bedane wong. Semakin sholatnya apik, semakin dia ngajeni, menghormati, memuliakan, mencintai. Iki lho oleh-oleh wong lakoni sholat. Sudah bisa anak-anak? Hei, kenapa kamu meneng? Kamu belum bisa melakoni ya? Wis berarti nek sholat ayo ojo mergo nek sampean sholat mripat melek ora fokus. Allahu akbar. Nggih. Halo Mbak, sampean pun goyang-goyang baju atau sing ngriki napa Pak? Allahu akbar. Sing mbok sawang lek ya ngarepmu to, Nduk. Sing mbok lawang lek ya kiwa tengenmu to. Jelalatan to. Lho ngene kok terus nih. Heh? Allahu akbar. Gajah duduk. Allahu akbar wa timur. Mergo ngarepe persis mereke sarung wa timur. Sampeyan batin Gusti Allah napa maca batin mereke sarung, Mbah? La dalale tenan to. Allahu akbar atlas. Sampeyan batin Allah napa atlas? Lho, niki jujur mawon, Mbah. Lho leres napa mboten? Allahu akbar BH. Sorry, kari. Halo. Mergo napa mripate melek akhire sing mbok sawang kuwi mbok batin ning jero. Leres ora? Ngaku kowe ni. Ngaku kowe ti. Nggih napa mboten? Allahu akbar. Ya Allah apike ruko ibu kaji rek. Ana munte-muntene kerlip-kerlip ngono ya Allah. Mbok batin kok gak? Lah Allah terus mbok batin sok kapan? Iki korban gara-gara nek salat mripate mulakno atine merem orang batin Allah, tidak merasakan kehadiran Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Allah, salatna Allah kalawan ati sing yakin, dudu ati sing bayangne sarung. Dudu ati sing badan rukuh enek monte-montene. Allahu akbar. Ya Allah jabat baik rukuh lu wetek kaya dhisik digawe. Mergo ngarepe persis rukuhe mangkat. Mbok batin ora? Nggih napa mboten? Ora ana hukume salat mripat merem, batal salatmu ndak ada. Dengan mata terpejam semua menjadi indah, dengan mata terpejam semua menjadi khusyuk, dengan mata terpejam semua menjadi fokus, dengan mata terpejam kau bisa merasakan nikmatmu. Takbir, ruku, i'tidal, sujud, nek mripat merem bisa lebih fokus. Monte merah, hitam, hijau, kuning, kelabu,
ora bakal iso mbok sawang. Betul enggak? Wadimor tidak akan ada di depan mata. BHS tidak kau lihat lagi. Nggih napa mboten? Mergo mripate ning atine kudu salat kuwi ndadekne wong atine melek ora atine merem. Ulakno wong gawe salat istiqomah jamaah tangga kiwa tengene nek wong gak duwe mangan ra iso uripe sara nek trimo sing melek mripate nek atine merem yakin ora bakalan gelem nulung. Nggih hai padang ya sepadang hatimu. Alhamdulillah. Paham anak-anak? Paham? Apa gunane nek sing melek mau mripate tok nek atine merem dok? Tanggamu susah ora maur gawe mangan ra iso yatim piatu repe kleleran omah arep amblek mripate nyawang Pak nek atine merem gelem nulung napa mboten? Gelem nyantuni napa mboten? Gelem sedekah napa mboten? Orang yang peduli bukan uang sing atine merem ning atine melek. Salat dadekne atine sampean melek, menumbuhkan rasa cinta, menumbuhkan rasa kasih. Li ta'assur bi qalbi, takbirmu ada bekasnya, rukukmu ada bekasnya, tidak sujud enek bekasnya nopo ninggalne bagusing ati. Mulakno nek salat mripate ning atine melek niku pripun to Gus? Atimu libatkan di dalam takbirmu, atimu jangan ngrasakne, jangan bayangne. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakan yakin. Sembahlah Allah dengan hati yang penuh keyakinan. Nek yakin berarti orang gerambian. Halo? Diajeng diri purno. Apa iki sik setengah telu to nggih? Nduk sepurane yen aku ora ngrasa percaya karo awakmu ya nduk ya. Aku tak mendelok jamku dhewe ya Cik ya. Ya ampun. Loh. Ada apa kok rame? Kaget. Lah sing kaget iki ya kudune aku to nduk nek nyapa awakmu. Alhamdulillah anak-anak, berdasarkan informasi dari jam yang saya delok ternyata jamku dan jamu sama. Podo-podo sik setengah. Sik suwe berarti ya. Alah ora ben taun ngundang gending lho nduk. Aku ki isin nek trimo ngaji dibayari panitia ngaji sak jam isin aku nduk. Aku ngaji bintang panitia kok ngaji 2 jam ku isin atiku nduk nampa amplop ki wedi aku. Halo, ning nek aku ngaji 2,5 jam 3 jam sampean puas, Anda saya puas, Anda puas, sampean lego aku yo melok leg kembali ke lab. Sampai mana tadi? Ngomong laptop nih. Ngajine iki lho Mas. Ngajine sampai ndi, Nduk? Heeh, ya kuwi lho, Nduk. Nek salat ki ayo mripate ning atine yakin ki manggone kan nang jero. Yakin nalikane salat Allah mendelok. Allah delok awake dhewe dan kita seolah-olah merasakan kehadiran Allah lewat apa? Lewat atine awake dhewe. Mulane nek salat mripate mending mandeng nyawang mendeliki fokusane bayangno ya iki lho Nduk gudange elek apike menungso. Ya iki lho Nduk gudange awakmu iso dadi wong elek apa wong apik. Nggih napa mboten? Mulane atine dhewe ayo ditata karana salat. Nek wis atimu resik apik, makanya awake dhewe bakal iso mi'raj pinanggih kalih Gusti Allah. As-salatu mi'rajul mu'minin.
karep ora mbok jawab ora apa-apa. Halo. Salat iku dalane mikrot, Pak. Nek Kanjeng Nabi mikrot lahir batin, numpak buruk dituntun Jibril, langit sab 1 cah 7, munggah Sidratul Muntaha. Nek awake dhewe mikrot dalane lewat mulakno nek salat mripate ndikluk mandengo wis kuwi ora sambayange sak jabone awakmu. Atimu ora nang pasar, Ger. Atimu ora nang sawah, atimu ora nang susu sapi iki lho. Nggih napa mboten? Atimu ora nang Tegal, ning atimu mancep ngawijining awake dhewe. Sapa sing salat kena dirasakne atine, dia akan merasakan betapa nikmatnya orang paham anak-anak? Bisa diterima? As-salatu li dzikri, salat niku dalane eling awake dhewe marang Gusti. As-salatu li dzikri, salat itu hakikate awake dhewe kon eling. Zikir niku tegese eling. Lah nyapa to nduk kowe kok eling urusane donya, kowe kok eling pasar, kowe kok eling sawah, kowe kok eling sapi, kowe kok eling pedhet, kowe kok eling ngarit, kok gak eling karo Gusti? Mergo salat iku dalane eling sing wis ditentokno syarat lan rukune, termasuk waktu yang sudah ditentukan. Mulane sapa sing iso nglakoni salat sampurna bakal iso wujudne mbuktekne dawuh Gusti kang akarya jagat napa? Inna sholata tanha anil fahsya'i. Baru nek salat wis tekan atimu nduk, maksiat minggat, gunem tangga moh, maido tangga moh, gething tangga moh, nyocot moh, rasan-rasan moh, ngelek-ngelek moh, bedak-bedakne moh, iku lho jenenge oleh-oleh wong salat. Sampun saged? Berarti sholat iya, gunem tangga iya. Oh iya, apik. Berarti sholat iya, maido wong sik terus. Gak masalah kalau terus. Berarti no sholat ning sing ngersane ngelek-ngelek, maido ngrasani gunem ya ngono kuwi nduk. Iya wis, gak apa-apa kok kuwi apik nduk ya. Apik enek wong sholat gane ngrasani wong elek apik. Apik. Halo, enek wong bendina salat ning gane maido minyak wong elek apik. Nggih, apik kuwi. Halo. Piye ta sampean iki? Bendina salat jamaah ra kepedhot ngalor ngidul ngaji yasinan, Quran dikempit, kitab juga dikempit, ning sing elek-elek tangga iki elek apik. Alah apik. Tak kandhani mergo iki wong Jawa ngendi-ngendi enek sing apik mesti enten sing luwih apik. Nggih mboten. Niki saya Bu, niki langkung saya. Ini sudah baik Bu, harganya segini. Tapi ini yang mahal, ini yang lebih berarti enek apik mesti enek sing luwih. Lah awakmu dadi wong sing luwih apik, aja dadi wong sing apik. Halo, kamu mendelok siapa? Aku ya. Oke, thank you very much. Dilanjut? Awake dhewe yang golek urip ning Giripurna ki dadi wong sing luwih apik. Wong apik kumpul wong apik biasa, Mbah. Paham? Nduk, kowe apik kumpul wong apik kuwi biasa. Nek enek wong kumpul apik gelem kumpul bajingan preman wong elek-elek berarti iku wong luar. Jadilah orang-orang yang luar biasa. Sampai yo salat ning sing gunem tangga lumayan apik timbanding gunem tangga tok gak gelem salat. Lho nggih napa mboten? Nek ngertenono nek urip iki nek sing luwih apik. Lah sing luwih apik salat to ngaji yo pengajian ning lerenono mek gunem tangga, lerenono nek maido, lerenono nek
nenekmu mengelokkan, lah nenekmu menggunam. Iso wegah. Alah kepret apa? Halo. Salat terus gunam tangga ya. Salat terus maido tangga ya. Ya iki kelakuan wong Giripurna isi ngene iki. Halo. Ya Allah, lurahmu ndi to, Nduk? Endi? Sorry. Tenang ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Anak-anak, mohon maaf, tibake jamu gosok kuwi mau Nduk. Halo. Sekarang sudah muncul 2 jam. Tadi kan alah sumpah lu delok. Dek mau ora enek. Ajaib. Dek mau sitok lho. Lah kok mana dadi 3? Iki isyarat nek aku ora oleh leren lho. Semenen biane kon ngentek niki maksudnya biar kelompok. Sayang kamu nanti bukakan lagi ya. Ya sudahlah. Kira-kira kamu tenang anak-anak ya. Ya bagus. Itu urusannya bapak iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten, di awal tadi saya sholawat ingkang jenengan suwun sudah saya buktikan tentang bagaimana pengorbanan orang tua terhadap seorang anak. Nggih, iku saiki ayo tak kei jawaban. Syair napa? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iki syaire gambarne nek awake dhewe anak sing duwe rasa salah karo wong, anak sing gawe nglarani wong, anak njaluk sepura mergo durung iso mulyakne wong. Rungokno syaire ya nggih ya. Monggo jambus bismillah. Man kana akhirul kalam, man kana akhirul kalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nggih, sautama-utamane anak yen awakmu duwe salah karo wong tuwa ndang njaluk sepura, sadarana kabeh saora sak suwene awake dhewe iso nyenengne legane bungahne atine wong tuwa. Tulus pengakuan anak terhadap kekurangan kepada orang tua, ojo sampai gak ono sakjroning atine dhewe. Jadilah anak-anak yang mengerti akan perjuangan orang tua. Jadilah anak-anak yang mengerti akan pengorbanan orang tua. Ngapunten sangat, syair niki nembe kula damel ketika saya Jackson sama anak-anak. Sedaya ayo dirasakne dikirim. Bismillah. La ilaha illallah al-malikul dirasakne Rasul Sadiqul sedaya la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Romo ibu babunden kula ingkang putra nyuwun ngapura dereng saged damel paduka gesang mulya dan alam dunya. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Panjenengan ngopeni kula kawit alit ngantos dewasa kanthi ikhlas lan legowo tanpa pamrih tanpa ngersula. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Napa artine gesang kula yen panjenengan boten rida urip kula kantula adoh rezeki adoh bondo. Napa artine gesang kula yen panjenengan boten rida urip kula kantula adoh rezeki adoh bondo. La adoh rezeki adoh donya nek awake dhewe kadang-kadang sepuluh karo wong tuane dhewe. Sadiqul Wadil Amin. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Alor ngidul kula nelongso ngetan kula namung sengsara. Napa to niki balesan kula merga wani kalih wong tuwa. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Rama iku babunden kula ingkang mukir jiwa lan raga boten kenal wengi lan rina nanging taksih tak gawe lara. La ilaha illallah sadaron Al-Malikul sadarune Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Gusti Allah kang Maha Kuwasa kula nyuwun dhateng paduka panjenengan damel mulya kesaktian sebab kula. Gusti Allah kang Maha Kuwasa kula nyuwun dhateng paduka panjenengan damel mulya tiyang sebab kalih kula. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Gusti Allah kula nyuwun. Halo. Iki ceritanya anak sing ndongane wong ning revisi medeni niki.
Napa artine gesang kula yen panjenengan boten ridho? Apa terus artine urip iki nek wong tuane dhewe ora ri? Nggih napa mboten? Salat nek wong tuamu gak ridho percuma ganjaran ora bakal mbok oleh nduk. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Napa artine gesang kula yen panjenengan boten ridho? Urip kula ketula-tula adoh rezeki adoh donya. Napa artine urip kula yen panjenengan boten ridho? Urip kula ketula-tula adoh rezeki adoh teko dosa. Mulakno sapa sing wani karo wong tuane, kowe pengen sugih tak ambung silitmu ben. Ning ya aja ireng moh aku. Ora ana critane nduk, anak wani karo wong tuwa rezekine penak, uripe penak, matimu penak, ora iso kejet-kejet arep modal kowe nduk. Rungokno kupingmu. Weh. Kurang nemen ta gendeng. Nek melek bentang melek, nek merem bentang bablas. Turu. Bablas turu. Halo. Loh, Masya Allah, si niki kula damel nggih sak ungkap Islami, tapi saya menemukan ide di sini. Mulane saya tuangkan, ya Allah, nek sing pertama betapa seorang ibu 9 bulan 10 dina nggih napa mboten. Lah nek iki seolah penyesalan yang tiada apa gunane urip awake dhewe nek wong tuane ora rido. Ngalor ngidul kowe mok ketula-tula, ngalor ngidul uripmu mok nelongso, nggih napa mboten. Nggih napa mboten. Nduk diajak rawon enak kok gak? Gule, sate, sampean ngrasake pangan enak mergo mangane pas karo ukurane wet. Sampean mangan enak sak piring sak mangkok nggih napa mboten? Lah nek mangan enak 5 piring 5 mangkok dadi enak mboten? Kudu mutah ya Nduk. Ngaji ya ngono ya Nduk ya. Halo. Ojo akake diajeng kok timbangan awakmu mutah. Halo Gus, nek kula kangen panjenengan sak wayah-wayah pripun siraja sumelangger, awakmu aja dilekake aja kuwatir. Gendeng nang Batu duwe rutinan setiap malam Kamis Legi, Mbah. Manggane wonten padepokan kula wonten Dreseloro Rombo. Monggo nek jenengan pas nganggur, bola main, bola hai, bola dadu, bola unduk, wong elek-elek, bajingan, preman, wong elek apik sasuwene menungso, monggo jenengan nek malam Kamis Legi tindak sareng-sareng ben nyambung rasa ning awake dhewe. Kula arani jamaah sambung rasa. Saya dirikan di Batu sudah 2 tahun. Alhamdulillah jamaah tambah. Engko nek dulur Giri Purno teko kabeh yo alhamdulillah. Perkara kendaraan sing mbok tumpahi rasa bingung Nduk, lurahmu wis menyepaki minggu. Ngomong ora gelut ben. Halo. Ngono ya Nduk ya. Diajeng Giri Purno. Abot rasane sliramu ninggahne aku. Semono go aku ya abot ninggahne sliramu. Ati ki nek wis dadi siji yo arep piye maneh to Nduk. Acarane ten nggen kula Padepokan Sambung Rasa maine mulaine antawis mantun isak. Nggih, jam 09.00 nggih. Nduk diajeng Giri Purno. Aku duwe penjaluk siji mangarawuh oleh poga. Aku duwe penjaluk siji marang sliramu angsal napa mboten? Siji sing dadi penjalukku marang awakmu kabeh. Lilanono aku pamit mulih ya Nduk ya. Wis kuwi ae. Halo. Apa artinya tertawamu kalau hanya sekedar merayu aku? Oh, gelem semene gak gelem semene dalane wis dobol nger. Sudah. Ayo mari kita berdoa ya. Moga-moga barokah. Kalau ada sumur di ladang,
Janganlah kau lewati jeruduk geluduk sapa sing nulungi kowe. Muga-muga awake dhewe dipethuk maneh karo Gusti Allah nggih. Aja lali malam Kamis Legi ya. Mbah, bolo-bolo nggih. Wis monggo. Saya tidak pernah membeda-bedakan siapapun yang menjadi jamaah saya. Bajingan, preman, elek, apik, aku juglangan tak tadai kabeh. Nggih. Pun niki mawon kurang langkung dalam nyembah punten. Mari kita tutup dengan bacaan doa. Muga-muga barokah manfaat. Amin Allahumma. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.